sabar selong galor itu sapi ombekan ributan isulong janji akan yuk beri bayaran nota kagak kentang ngisi warna putih iku arane kentang rambut ribet dari ulang nagana nota ku jawab iku arane lanang rambut rambut gak apa ini bayi noko noko uri bagane toko sing bisa aku timbang dirondo dipleto kanca kaya ngomong wis ning plojone ora nuri kanca berase anten miring isi sabar selong galor gitu diutangi selong janji kadang mari bayaran natakan ketang yuk sangono rambuting iku arane kenai jemput rikat dadi walan rono tengku jawabin iku arane rana mawut robo-robo kata robo netik bani nopo nopo landamu nisi makil toko sing bisa apa sing bisa aku dimana di rodo nakit jowo ayo kalau untuk terus. Serantan mas dibantu saran dukungnya seangkatan Ôi ai ôi ai ôi ôi ayo woi ayo leman piye ayo jos megang menyan awas nyomas lancet kuning saksilan sewang hatiku ngayo sedempo saya nambahi lango dasar ayo lancet kuning orang muka laki goda esama setiti aku terima
awake lan sare wong wis kabeh bisa bintang kaca di langit yang biru amat panjang malaikat angkasa aku ingin berapa menari jauh tinggi bertempat kabar Sunat kudus jalan bersati Sunat untuk jati syari hidayatullah Sunat kesepalan tak Ibrahim Sunat apelan derahmat Sunat kita Muhammad Aidul Yakin Sunat potang polan namakyu Sunat najatara Dekosin Sunat kali Joko Raden Said Sunan Muria Raden Umar
hidayah kula Wassalamun alaikum ya Rabbi asyar pada roji kita untuk jati sai hidayatullah sunnah versi kodame ilmu sunnah amal sama mati sunnah untuk jati sai hidayatullah. siapa yuk mabuk yuk oh kira lagi kau Dek biyen wis tak tekoke ucut tali sakutane saiki lak kok ilang sak selirane lunga menyangane tanpa pamit ngabari apa lali kowe karo aku iki nanti cari kowe telu aku laku layu apa kurang larang kasane kowe ilang pengen aku goleki kali iki mas walite nak kundurake aku parengake aku dijodohke karo priya wis cukup mung semene wae tukang mas ando pasuki aku ora bakal lali yen Gusti ngeparengake mesti bali tali utang iki tak simpen tekane pati